Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Lah Hilal iku Nabi kan wibawa sekali. Hilal iku ape takok iku rawani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Takok ngene. Kanjeng Nabi iku ya Rasulullah, andekan law anna rajulan kula cek apal saking hadis. Law anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yafal. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yafal, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu disaksi papa. Nek ora kok sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik gitu. Terus apa Nabi? Kan golek saksi papat. Yo kowe kudu disaksi papat. Tak ora kita duduhi dhewe. Ya mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek saksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi jenenge Nabi kan gak tahu suudzon ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Ndak sampean ngerti beragama maksudun be wong. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke enak pangeran dawuh sami'na. Mergo pangeran senengane jajal. Tawarayu soal usul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, "Hak bahak, jeke bulan niku ceblokno. Jeke menek langit atau menek srengenge." Pak, aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kayak nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kapan ra iso. Dikokno. Iku ngenyek. Pangeran. Kon ya sok jaya munggah srengenge utawa munggah bulan. Siap Gusti. Bareng ra iso buka. Bareng ra iso munggah. Lho ora iso kula pergo jenengan, entek kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tahu ngutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku. Illahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete hati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin, kita enggak mungkin jogo gumrejete hati. Misalnya orang ayu liwat, Masya Allah, dan ini ada di bojoku. Bos pokoknya terus roh bojomu liwatnya, wah amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete hati. Apa kena apa? Bisa. Ibu sahabat terus ini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Qulu sami'na wa ta'na. Wis kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ta'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngerti kongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa?
Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, iku Allah wis batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikal masih. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan ngunggahno aku ning langit. Pangeran butuhe aku muni siap. Berhubung aku ra nabi, wis ra sida. Penting aku wis muni siap. Tapi nak kowe muni ngene, apa mungkin Gusti pikir riyen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ra usul fikih ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa idz qala rabbuka lil malaikati napa inni jailun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masa manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah dan punya catatan senengane ngrusak bumi mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak mbek pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin diseringi Jibril, aku sering kampanye itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar gak mungkin ngomong seperti itu. Jadi Imam Qurtubi. Sama delok teng tafsir, kula setuju. Mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini, Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau gak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau gak pernah salah kok meni, yang benar saja, masa manusia jadi khalifah. Paham ya Mas? Paham ya? Mana Allah tersinggung. Ini alam mahus, kowe ku roh apa? Masyhur nih gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israiliyat. Ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakilah siapa Zahra atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahra. Was bareng malaikat kalah debat, saya ingin wae. Menungso iku salah-salah Gus tak gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran dadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai syahwat. Pokoke seru lah, pokoke manusia itu seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi mestine Allah ngatur ya luweh mulane akhirnya kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Allah sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena
Maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar, malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikah, bukan ru'asaul malaikah, tapi awamul malaikah. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalan yang teko misalnya yang ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibahasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bara mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden yang datang mesti disebut. Nah misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain nih, teko ning acara. Tentunya Ruhin mati, Ruhin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Pak. Gus Ba ya rawu. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, maka na aduwal di Jibril. Quran dia nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu ning malaikat dipun maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan dong dibaca. Ya jeneng ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksud dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asri innal insana lafi khusr kowe mlebu. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar yo lafi khusr. Neraka bocah. Ora mungkin wong khusus yo mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima, sok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusib. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusib fiha wasib. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoknya nak Allah ngendikan iku ora usah mbok pikir. Samina wa ta'na. Nah kaya tadi kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh, mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku penjupuk dhuwit. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwa tiga gitu majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkal gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham disamikna. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodoh itu nikmat yang kuat. Lha iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin nak anake bojone. Tak takoki iki.
Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum, nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nang omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane stroke sampeyan. Nak gula aja iso. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh mergo ora iso mikir. Yo misalnya, oke aku sepakat barang bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin. Wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya Raroh Gus Nagi. Lah ya padha raroh ya anut aturane Allah. Pokoke anggere anak itu anggap anak bojone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal kok. Wis pokoke ngono agama iku gampang al-walad lil firas jare dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan, bisa saja Zaid ini zina dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh? Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anutnya syariat. Pokoknya ihtimali anak nih bapak resmi, ono bapak resmi, ono. Mulai lagi nak jadi wong alim, lagi butuh wong alim. Iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulai aku yo mau ndonga yo bodoh, patirku terus kalah nek akibat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Wis mentale nakal lho kan. Panjang padha ora roya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya pada awam ya maksudnya. Anut aslinya ya wes awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibujuk ayu. Ini lucu ceritanya. Ono wong sing dituduh demeni bojone jenis Syarik bin Sama. Ganteng Syarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi wan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan, nabi itu pilihan. Sopo kan itu gak apa-apa. Manane amin kan itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula aja apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat.
al-bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papat. Nah ora kok sing tak jilid jare dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik gitu saja. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nah ora kita duduki dhewe. Ya mon bar Nabi. Saya ki pinter. Kalau golek seksi papat sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama suudzon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ora perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Lan buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap menghentikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang ngaturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kodo Nabi. Bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya kacau enggak tatanan Islam? Enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus lho, pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter, tapi emang bodoh penting ya. Pokoknya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna baton. Nah, kadung pinter mikir hujai pangeran. Jadi kok bodoh-bodoh ning swarga. Aku ning jero ning teras pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya rungokno ya. Singkat cerita terus Nabi disolusi ngene. Hilal ya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Piye Hilal itu? Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ngene, kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina? Itu enggak fair juga. Nabi enggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan sakjane disolusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang, karek megah. Kalau apa melok-melokno Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuhe ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anakku wong kula ora rumangsa.
ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar Hilal mire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-ya bokong. Nak anake iku bokonge gede. Ahmasas sapoen sing wentise ngene. Pokoke menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ya, ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ambek bentuk sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo betul. Betis. Ya cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasas sakon adlajal ainen ada 3. Mbak meripat, mbak pernah disebut tuh pokoknya bokong, betis, meripat. Singkat cerita anak lahir itu persis koyok demenane ya sekolah angel teman. Kok enak bahasa awam. Ngurang Nabi wae ura-uran rapopo wajib bener kan Nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna, kesimpulan. Terus Nabi ada solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran entah ini. Tinta ini terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat li'an napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatim billah. Innahu laminas sodikin satu. Akhirnya jawab nabinya, yang ini lal Hilal. Saiki pangeran sebagai keputusan. Nak kue megat ya megat. Orang itu serap penting. Saiki ngene ae. Nak kira setuju anak itu dinisbatno ning kue, bojo celuk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Lane darane masjid jamek, multifungsi di sik manane jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhoki tamu yo ning masjid karena tamu enggak boleh rawone daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau kuwi yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nadek ini benar. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, annala anatawahi alaihi ingkana minal gadibi. Pokoknya si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk, mbak ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, dulu le loro jarene. Nah, rungokno ya, bon, lah sing wedok ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusin. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wallahi sampai 4 kali ya. Wallahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. 2 orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya?
Selama itu sama-sama gak berani kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudzon al walad lil firas pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong kok nganggur temen. Oh, secara medis gak mungkin lanang wis setruk sekian tahun macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang lha opo? Lha opo mikir ngono barang. Suudon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngono takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Mane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Nah, balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikai hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi maka semua suami yang kecewa dengan istrinya padahal istrinya tidak zina tinggal ngomong ke istrinya betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Yang penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku lagi nate pas wis. Nah di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Aku gak ngono kurang ajar. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham ngono. Lah iya ana wong nyuting ngono sito. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik. Peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fase sing nopo pamen didelok wae terus wong iki lapor ning hakim cara aku dadi hakim ben kowe delok ping pira pisan Gus ayo pupune putih ora putih fase kowe delok ngono kok nganti jelimet lereni masjid kandhane oleh khutbah wong wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah wong sering delok gambar ngono ku fasik to wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fase. Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku fase to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Fase. Mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lah opo nginceng wong. Dadi kemungkinane iku. Oke. Maku yang mangkal hukum sing ra jelas gak dilawan wis